metu juga HP juga kunci. Buka toko, buka kontrakan sedelok bar wis metune. Ono. Mosok. Janjian aku kok. Wis janjian. Gun gajah. Jane nek ana bengi iki mau ora ono. Ya ora, ora goleke aku. Tak kon wonge, wonge kan wis kemungkinan wis tangi, tapi kan durung buka. Bukae kan jam 8, tapi aku WA telepon, yo Mas aku tak dibokke. Come on.